Ngene moci sarwa. Mene piye? Kok kowe ngecero Wanda? Oke. Kowe kae dunake payah nah aku ora diparani lho. Lah apa wani ye? Oh kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur nang kene moci sarwa. Burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah apa? Lah niku kan diparabi payek to. Sawa. Burine jenengan. Wanda, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe Wanda iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur adoh. Kok kowe ngecero Wanda? Lho, kula meng nganu jenengan ning kala iki jenenge peyek Wanda ngono. Aku urung tau muni ngono Nding to. Iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lah. Biyen kapan? Seksine sapa? Seksine wong kok. Rekamane endi? Oh seneng. Ya sesuk tak setelke. Kowe kae dunake payah nah aku ora diparani lho. Lah apa wani ye? Oh kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur nang kene moci sarwa. Mene piye? Pak Wanda. Ayo kowe rasah selak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinahke. Dinahke. Pak Wanda mengel pripun ta? Oh lah, pancene. Ayo wong ora ndek untu kok ya. Kendel. Ayo, kowe men kemekelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong iki. Sritenan nang tasih. Ya. Ayo singup kok ya, Gong. Ora perkara singup kancaku ya. Kaya panjal maning demit. Ah iya. Sing do ngancani iki. Nek ora ana wiyaga ya mbau bro. Ah iya. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ah untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisihe lho. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Jare ngancani kok langsung tuh. Heeh. Sora kurang pramana Ning wasis nyuwun ladrang cikar bobrok kangge sedaya pandemen wayang kulit Kisira Nugroho, mugi pandemi enggal sirna saking jagat supados sedaya saged normal kados mula buka. Sampun nyawer 1 juta. Cikar bobrok dalan badil, cikar bobrok kang enak jalane badil. Nombro pantho kangge majarane sondel sarekata brus. Nah. Bagong malah hafal. Awajar gamelan biyen Abu gamelan cikar bobrok. Oh, sing latih Madidi. Heeh. Mripate ucul pindho. Kowe guys diajari nabuh gamelan sing ngelokke mripate ucul pindho. Anggere nang sing klarune nabuh mripate pendhelek. Mak kluduk syukur kowe aku. Iki nek nonton piyaine wah seneng ya Tru. Ya engko diaturake cikar bobrok ya karo kanca-kanca men diapalke. Nang kowe teke. Aku rada lali ini mbiyen apal banget aku. Ayo aku mbiyen demung gleleng tenan. Heeh. Anggere cikar bobrok niki apa jenenge surjane tak linting munggah. Wow. Nabu karo ndelokke penonton blas ra ono sing ngemati aku. Juga sareng gleleng ya. Heeh.
Iya. Ya muga-muga ke ulang tahun ke-50 Pak Amri iki diparingi sehat ya Reng. Iya, iya panjen sehat walafiat ya. Akeh rezekine. Wis pokoke anggere sing tresna wayang Climen iki wis cetha terus. Heeh. Iki ora kenyono-nyono ya Agustus ya saya merambat. Heeh. Maune sing kosong akeh banget saiki saya kebak tambah. Heeh. Karang sing ngundang tok peksa. Ora ya, wae. Tak telepon, gayane takon kabar sampean lho nang Gabula lho Pak. Oh iya, kapan? Nek ora ngono ya ora entuk job. Ah iya. Aku nek ora ngono ya tak rewangi kaya ngono ki nggo nglabuhi kowe-kowe ku. Iya, mula sregep latihan. Rekae areng nganggo talu peloh bara malah le nyuwuk suwe banget. Mikir tenang. Arep dendeng-tandeng ngono kuwi wedi tenan anggo nek pas dendeng-tandeng ning lho. Aku ki mengutarakan pendapat. Heeh. Aku ya ngomong-omongan karo sebagian kanca-kanca sing ora kondur. Wah, aku jane nek seneng nek palahan karo. Wah. Pegat-pegat sinartan tetes sing elo. Elo. Wah. Penak ya kuwi condong raos. Sip. Ah iya. Aku mau do digoleki. Iya. Aku turu ya, Pak. Nek kae ning jero kamar iki aku arep ngindik wong sing do ngrasani aku ki sapa. Mergo le mangan rak ning jaban kamarku. Tak rungokke mah keturon aku aja wis. Terakhir aku krungu muni iwake cilik-cilik ngono. Lah patel cangkeme. Ya ora yo nembang cikar bobro yo. Ayo. Wiwiti slendro nek ora kleru iki slendro. Menyura wong biyen tibake iki terus repek sala. Heeh. Mas Didik biyen. Alus mau Dik, anu dene tambahnya alus mau. Mengke nek gendreng ya stro tenan. Aning kae jasane gedhe karo warga laras lho. Wah iya warga laras iso mantra Madura iki nek ora Mas Didik sapa? Anggere muni kenong goyang. Zaman semana dikandani kenong goyang iki malah le kenong tok to. Sing goyang mboten bokonge. Ayo diaturake kagem Pak Amri. Pak Amri saka Tangerang sing kepareng nimbali awake dhewe bengi iki. Heeh, ayo. Ting tung tong tong ting tung. Ah, kelingan aku Jaka. Malah pinter aku. Ah iya, kowe mayang iya aku tak mbona. Atos lagi. Pawane atos kabeh. Kowe iki wis untune lara suarane isih gemethak. Mulane kowe greng-greng ning kursi mau ya ora ana wiyaga sing nyedak. Ora do mesake karo kowe. Ora perkara ora mesake, nyedak ya tak bajing-bajingke tenan. Untu lagi lara jak omong wae. Dolope wis tak unek-unekke. Untu lagi lara kok mah omong wae kuwi meneng iso ora pancal cangkemmu. Langsung lunga, lunga. Untu lagi cenut-cenut, maune ra apa-apa e. Heeh. Mak tanggo mangan ati wedhus kok lara. Ayo biar aku ki nyamikane nek sore ati wedhus kok. Cukup tahu. Nek mangan malah pecel. Ayo wis aku wae. Ayo Nena, nah nene sidan-sidan dong apa? Cikar bobrok jaran batil
Cikar Bobro kangge majarane njondil. Nomor pathok kangge majarane njondil sarekata brusar sarekata krupyak sarekata brus ming ngono tok. Heeh. Ora akeh kaya lali janji. Ya. Ya mangga. Cara kuno tenan iki. Ya, Cikar Bobrok iki. Oh iya. Ayo iki Iwan Fals le entuk inspirasi ya saka iki terus dhek gawe lagu Cikar Rambut Anaki. Ya ora. Aduh gem ngereng ora. Apik tenan ya. Wah, suwe tenan ra krungune ya nyatane memoriku isih apik kok, Tru. Iya. Ah iki jaman aku isih ajar nabuh mbiyen. Oh, urung iso mayang. Heeh. Urung duwe dhuwit. Ah iya. Ngrekoso apa kae? Heeh. Ngalor ngidul kanggo ngantara protolan kae mbiyen. Ah iya. Nek ya kae sing marai kowe iso srawung mrono-mrono. Ah iya. Yo karo nembang liyane, Gong. Yo, mumpung taltilane sik anu apa jenenge? Apa? HP. Yo. Mbok menawa, ana meneh to kandhane kok ngayal ora. Dari bapak bareng ana, Baryono. Sekcam Penewu Anom Gedang Sari Gunung Kidul nyuwun gending sesideman Mbak Tatin. Ditujukan buat Bapak Penewu Gedang Sari dan para lurah Sekapanewon Gedang Sari. Oh. Saiki diganti kok ya Gong jenenge. Heeh, Penewu lurah. Ya, ora kepala desa ya ora. Oh. Assalamualaikum Ujung dalu Pak Sena. Niki kula saking PABB Paguyuban Bocah-bocah Blitar. Ya. Bocah-bocah ngene iki. Heeh. Ingkang wonten negeri jiran Malaysia badhe atur salam dumateng sedaya pandemen ringgit wayang Slimen. Ringgit Purwa tansah pinaringan rahayu wilujeng bila dipun keparengaken badhe nyuwun tembang Hari Kemerdekaan Indonesia inggih menika 17 Agustus 45. Oh. Dipun garap jaranan. Ampun, mah kula ora setuju. Oh. Kok digarap jaranan iki lagu-lagu mars sing anu surasane iki untuk kemerdekaan bangsane awake dhewe nek digarap dangdut jaranan aku ora setuju. Oh, heeh. Wis golek streaming liyane wae. Heeh. Mergane iki dienggo memperingati hari kemerdekaan bangsane awake dhewe aja nganti nggo dolanan. Iya. Dangdut jaranan wis ana tembange dhewe. Heeh. Nek hari 1745 digawe dangdut, digawe jaranan kuwi malah ora apik. Heeh. Saya kok tulisane ngisor mboten nyawer wae wis. Nabuh ki ya nganggo tenaga padha. Penjalukane ora ketemu ngakal. Iya. Ben apa-apa. Ha iya. 17 Agustus 45 kok njaluk jaranan. Iya, sama saja Anda itu menghina. Iya. Bangsane awake dhewe. Ngono ya. Heeh. Cuma wis nang negeri jiran kok arep lali lagu kebangsaan. Ha iya. Liyane wae, Gong. Liyane sing apik-apik isih akeh. Iya. Ki mau sesideman Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin langsung kemawon jumeneng. Iki disuwun karo Pak Amri gara-garane rada dipanjangke. Oh iya, ya lapor Mak Irot. Gara-gara. Oh iya rek iya. Petro ora ditafon tuang. Arep nesu kok kleru. Ning ngarani bedigal. Bedibal kok bedigal. Ayo, Ndang, jumeneng Mbak Tatin. Yes, kendalu Pak. Wajan ya. Ayo iki sing request paling laris ki Tatin. Ah iya ya ora apa-apa, arang ya dhewe-dhewe. Ah iya. Ana sing seneng Tatin, ana sing seneng Orisa apa Elisa, ana sing seneng karo Ayu, ana sing seneng karo Agnes. Pokoke bebas.
Request sinden bebas. Ya, sal. Ana tetembungan membayal. Membayal. Kae sono regane dhewe-dhewe. Heeh. Santosa kesel banget kok. Mulih kok biasa nek kesel banget. Jenengan kok mengarep nesu wae lho. Untune lara tin. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya Maksudnya ki untuku sing sebelah kene. Ha nek dijabut, nek kancane mangan iwak, apa aku kan ngemut iwak? iki nek marahi lara lho. Iki tak eman-eman ki nek iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing graham ngene dijabut terus nek mamah kon atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Geter ki sapa? Penggenderku kae malah lucu malah kualik lho. Nek mangan iwak, le mangan untu ngarep. Nek mangan ager-ager malah untu mburi. Dadi ager-ager iwak iki atos ager-ager. Ha iya. Kowe wonge wis ra menyang isih tok rasane. Ayo men nggo hiburan ning omah ya dhewe ming karo anake. Ming kilang-kilong kok ya. Iya. Eman-eman kok ya iki tak obati wis saiki wis ora krasa ngene. Ya iya, ning kok isih emosi wae. Mbok Ati wedhus. Mergo ati wedhus. Heeh, pancen aku mau awan mau jajan ati wedhus. Lagi nek mangan sing empuk-empuk ngono ki wae. Ha iya. Contone ati wedhus. Arep apa? Ager-ager ya, Mbok. Putu. Ha iya, kae ya empuk. Telo pendem. Ha, kae digoreng sik to. Ning telo saiki aja ngece telo lho kok. Telo iki saiki dadi makanan terfavorit. Nek le masak iso digodhog sik, bar digodhog digoreng, diolesi keju. Wah, telo iki dadi enak banget. Wah, nang kutha kono laris banget. Jenenge telo keju. Lho, ha iya saiki mung kari pinter le masak kok. Peyek lho. Peyek iku ya enak. Saiki peyek iki ora mung peyek kacang tok lho. Peyek jingking. Oke. Warna-warna peyek kroto. Kroto iso dipeyek. Iso, enak. Peyek laron lho. Padake. Mangsane. Dadi warna-warna panganan kuwi. Nek burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah apa? Lah niku kan di parabi payek to. Sapa? Burine jenengan. Wondo, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe wondo iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngecero wondo? Lho, kula meng nganu jenengan ning kala iki jenenge payek wondo ngono. Aku urung tau muni ngono ndek iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lha. Biyen kapan? Seksine sapa? Sine wong. Rekamane endi? Kowe seneng. Ya sesuk tak setelke. Kowe kae dunekke payek. Nah aku ora diparani lho. Lah apa wani iki? Oh kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur ming nang kene muji sarwa. Mene piye? Pak Wondo. Ayo kowe rasah selak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinahke. Dinahke. Pak Wondo mengel pripun ta? Oh lah, pancene. Ayo wong ora ndek untu kok ya. Kendel. Ayo, kowe men kemekelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong iki. Oh iya. Tiwas keplak kowe aku. Yo, dibawani ti. Nggih. Engko aku arep njaluk Agnes takon nembang angenteni. Angenteni timbuling si selalangkeng. Nano, piye kae? Ayo sungkun manut Agnes. Sian. Ayo gak wis. Nggih ngrungokke niku lho gendere.
Oh, sing gender ganti kaya peyek kuwi ya. Cowek. Peyek ini arep dicokot ngantil kuwi. Wiwitane anderek sang pekik Peno pria bagus kang olah budaya wah anggere statin ngadeg ngono kuwi. Komen-komen nang YouTube ki. Wah. Endi sing wow. Tatin semakin wow. Nah, ono sing tatin baena. Tatin luar biasa. Arung ndelok asline. Ayo. Awe. Sikile nek dibuka sekrup tok. Wah. Ora ya, tak bukake piye? Kaen to. Iya. Wah, ndara-ndara. Sawan menyang kutha gedhe Mambengi sidane wis do bali sepi ya, Tru. Heeh. Kowe jagoan ro glundung pringis ora, Tru. Tambah loro. Wah, iya. Glundung pringis mata kucing karo plembungan. Sinten iku, Pak? Sinten e? Glundung pringise sapa? Lopes. Mata kucinge Denko. Ora omong matane bloro-bloro. Kaya arep nadai yang nek coplok lho kok. Plembungane bodong ayo. Mlumah ki wetenge kaya kang saking wukir. Awe ra ngerti. Mula wong ki anggere nang omahku bengi mesti wedi. Ha iya. Ayo singup ya, Gong. Ora perkara singup, kancaku ya kaya panjal maning demit. Ha iya. Sing do ngancani iki. Nek ora ana wiyaga ya Mbah Ubra. Ha iya. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ha untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisien. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Sritenan Jare ngancani kok langsung tuh. Heeh. Suara kurang pramana Ning wasis Angung rom marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis ya terus
Terus tresno sesideman nane udu kuwi ya mong kuwi nganu jenenge kuwi sarwa sarwi Nrek. Ya, mangga. Terus no sesideman. Paten ana timbang pepisahan ya luwe becik paten ana melung liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu dintake din lela urip ana unak mau pamundutan wis diaturake ya kuwi sesideman ya bae tatin waduh bae apa bae idra ora bae iki sing nembang Mbak Tatin utawa disebut sesideman wit tatin ngono kuwi bersama tatin aku kuwi gendhi Gong aku nembang ya nembang ngrungokke suarane anakku wedok Agnes ya angentani timbuling sisilok kuning
Langking. Ya, men jumeneng sik. Ah iya. Wong sementara iki ya urung ana pamundutan tak aturake sing langgam sing rada apa jenenge iki ya biyen-biyen ya, Tru. Iya, karo nggo nyapih apa gubuk asmara. Ndak nggo pamundutan gubuk asmara wae. Heeh. Oh wis, yo. Pelok barang. Ah, paling seneng aku. Ya. Harmoni pelok barang rasane meriah kae lho, Tru. Ya. Angko ya sekali-sekali rasa cara wetan, cara ngayuja pelok barang. Wah, apik. Heeh. Engko bungkek begitu mengo nang pelok barang langsung dipaku. Ndak nolah-noleh terus ya. Ben langsung nang pelok barang terus. Heeh. Menyurau. Heeh. Apilo barang ki penake. Suluki anu pamadare Cakalodang engko mlebune nang entung ten sigra milir sang gadah sinangga bacul piku ya penak. Nang ning manguwa bangsi manyura wancine ku ya penak. Iya. Edan tenan wae. Penak kabeh ya, Pak. Penak kabeh. Kula nggih seneng e. Weh, ayo wis padha, kowe seneng pelok barang, aku seneng pelok barang. Sik penak-penak niku. Petro seneng slendro ta? Slendro nah. Aku nek ora slendro ora. Sik, ayo. Bawani nak? Ya, monggo. Kula deg-degan ya, Pak. Ngapa kami nembang kok deg-degan ki? Rasa ngematke sapa-sapa. Heeh. Mboten. Saliken didoni wae nek kira-kira ngemat. Ketokne ra ketara kae lho. Bawane apa ki pelok barang to apa meneh? Apa maneh pangkur anu apa dandang kula bancet. Iya. Ya kyangira pangkur. Mangga. Kiraku kowe Citra Dandang gula Malangan. Apa nak mujur? Heeh, Dandang gula Malangan. Dandang gula Malangan iki ngedegeti. Heeh. Amung tanra. niki pangkur nggih, Pak. Oh iya, pangkur Malangan. Sinom apa, Pak? Sinom. Kinanti. Nggih, pokoke sak ketemune. Wah, wis ngarani ya do slip-slip. Dandang gula wong di sing pangkur di Kinanti. Heeh. Ya wis gambus. Gambo, ha? Gambo. Kolbok. Iki nek ora dong cakepane iki rasa sok miwir. Wong lambe ora tau pas kok diuja. Blem. Nek
Lambeku nek nggo dolanan tibane mesti mangap lho. Oh, apa? Blum blum blum. Ah, nek coba blum blum blum. Ah, iki mungkep. Sesuk ki tanggal 23 ya, Tru? Heeh. Wah. Aku tanggap warsa. Tanggap warsa kaya sesuk kanca-kanca teko kabeh. Ya. Belehke wedhus. Weh. Ah senengane do ora percaya. Ah wingi kowe muni tok belehke lele. Gelem apa kepatil cangkeme? Belake wedhus asli loro. Oh iya ya, tenang wae. Utangke dit climen. Iya. Asesuk le nyaur piye? Dipotongke bayarku. Oh iya. Santai wae, Pak. Wis aku wis mau wis cek wedhus ana sing gedhe. Heeh. Wedok. Iya. Ning ora nggo syarat ora apa-apa, Gong. Sing penting dibleh. Bleh pokoke. Nek ora ana wedhus ya loro, ora ana wedhus loro ya wedhus sikrik siji ya. Moh. Ah padha iwake moh. Ora entuk karo agama. Ora pareng ora. Loro ya loro. Ah, ora teko rugi saja. Iya. Lah sembadani wae. Heeh. Khusus sing enong tak turai sirahe ning sungune sisan kon mlethak. Iya. Diturai napase lho. Rasaku terus pong-pongane metu. Pong-pongan. Iki dudu dandang kula Malangan iki to. Audu. Iki sing kari dhewe. Kledang-kledang lakae bocahe teko. Oh, ae yo. Wah, kledang-kledang lakae banget teko. Ayo ndelik, ayo ndelik, ayo ndelik, ayo ndelik, ayo. Iya nek sing nyuwun meneh saka PWKS Jabodetabek. Heeh. Iki nyuwun tembang kangen ya engko diaturake ya. Heeh, wis mena-mena santai wae kok. Ya. Terus no, ya. Kledang, kledang. Lakae bocahe
sore ya aku dibel karo piyai seniman saka Surakarta. Apa? Mbok coba njajal prau layar Slendro mengko. Oh iya, engko dijajal bareng-bareng. Apik kuwi. Heeh. Ya kancane iki sik gembira. Nek gamelane muni dadi terus. Dadi aku mau wis ditabuhi karo si kuwi lundung pringis kuwi. Iya nak. Ya, wah mesti jos iki. Ya. Manja tenan. Ya, mau aku mau ndelok meneh nggon storine si Mamantri. Heeh. Tak delok ya. Ngenteni. Walah kuwi termasuk langgam kesukaanku ya terus. Iya. Ngenteni kuwi. Oke jane langgam-langgam sing apik-apik iki oke ming ora tau do diunekke. Ya. Kaya to Wido Semi ayo apik. Apa? Aku rasane kaya arep misuh lho, terus nek kowe omong ngono kuwi watone lekop ngono kuwi. Iya ya ora apa-apa. Apik iki mau. Heeh. Tembang kangen. Ya, ya diaturake. Ki engko ya ana sing nyuwun liwung. Wah, diaturake ora usah apa-apa. Ora usah apa-apa iki maksude piye? Yo, sapa sing kepareng arep ngaturke tembang kangen? Ya. Mbak Neti. Ya. Sing suwe ora ketemu, ya. Kepiye kok ming arep ngadeg kok dadak mendonong? Heeh. Lah nggih kewas keriyen ndak tiba to, Pak? Lah iya. Aming weruh wong ngadege kok mendonong. Hah?
Yo, tembang kangen dibawani sik. Ya, mengko gek liwunge Prastiwi. Ya. Ayo ora kok nembang. Wah, ayo wis bendina nembang ora. Bendina nembang, bendina mangan wis ora. Ora ono enteke pokoke. Ayo. Nggih. Pangkur nggih, Pak. Sakaremu. Buka apa? Loh, maksud iki bawane pangkur. Ora kok njur gending pangkur ki ora. Rujak-rujak ote mleket rek gulane jemek ngono. Yo. Mingkar mingkureng ukara. Weh, edian iki luar biasa. Neti mencoba pangkur Semarangan. Wis sanes, Pak. Udu pangkur berarti ya secang. Goblok. Gareng sepono surene kok radong. Udu pangkur secang wis. Muntilan. Aduan. Akarana karenan marti siwi sinawong resmining kidung sinuba sinukarta mereka tarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama-agame ngadi. Oh, wis ngono. Yo, rampung. Ora kok kowe kok yo rampung. Iya malah kok yo rampung. Atus. Ya. Karenan marati sewi sinawong res meneng kita coba balen ana net ning aja tok rempet kowe iki isih suarane sih sinawong rasmining kidung kuwi ngati-ati kena ning los sinawong rasmining kidung cul rasa digondeli ben waske suara wis ben aja gondeli suarane lho ha iya los sinawong resmine kidung cul ikhlasna tegakna ikhlas yo kene sinawong ras mineng kidung nah janjane ming kowe iki janjane ming isih sok tok gondeli kok senengane angleleng wonge Allah kok maksudnya suara kemaki Karto Dimin mereka tarata pakartining pakar
Nanti ki geleme pentas ki mek ning dina Senin, Selasa, Kamis, Jumat, Minggu. Mergane napa Pak niku? Mbah ora ngerti. Aku iki tak mergane apa kok? Anggere dikon klimen niki dina napa, Pak? Rebo. Mboten ajeng mangkat lho. Ora ya. Mboten to, Pak. Bocah iki ngapa ya? Kang tumrap ning tanah Jawa. Kang tumraping Tanah Jawa. tanah Jawa agama ageming aji Semene sing ora guyu kok ming sing nyiter. Kancane do. Wah, no. Dheke arep guyu wis dinganane iki. Kritenan nang tasih